Kulo sering ditangleti tiyang. Terus kalau kulo ke dealer nak beli sepeda motor, kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Aku saiki kan lagi diharamno mergo dua akad dalam satu barang. Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora dua akad, Gus, kok Mas nggo dhuwit 600.000, wis jelas iku ape kredit. Batah pikir-pikir. Oh dua akad piye wong sekaruan nggo dhuwit mok 600.000. Pamane nggo dhuwit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Mesti milih mok sitok. Eleng-eleng mulane nabi nu nabine wong akeh. Iki riba yo dosa tenan. Fa illam tafalu fa adzanu bi harbin minallahi wa rasuli. Tapi wong kok ora nambahi ora di akal tenan, medhit kok nganti ngono. Pemene kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok. Lho nggih, misale kula utang Mustofa 2 juta, rungokno. Kula diutang Mustofa 2 juta, omah kula Rembang. Gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa iku nagih teng Rembang, ngumbale pira to? Misalnya tiap nagih ku entekno dhuwit 200.000. Lah nek nagih ping pindho 400.000. Lah nek misale SMS-an entek piro? Misale nelpon entek piro? Urung mangkele. Bareng ngono kula nyaure mau pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae ya repot. Sing ngongkon sapa? Ya mesti salah ora nyaur-nyaur ya ora ono bare nek ngono. Mulane agama ora oleh ngono. Pokoke illa antakuna tijarotan antar mulane urip saling ridho, nek utang sing pantes wae nyaur ya nyaur, iki kok bulet kok karu-karuan gitu. Kok ruwet ya agama nek sedok napa wis dok jual beli ku ruwet. Nah, sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan nggih. Kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Jadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok. Mengko wedhus lanang yo bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus wedok. Jadi Sulaiman ra bingung barokah kalau di sini wedhus iku wedhuse wedok susune lagi pas akeh. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan senile wedhus apa ora. Walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Bareng takok Nabi Sulaiman ora wis ngene ae. Tanduran kon dandani sing duwe wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing duwe tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombang-ngombe susu. Sing duwe wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buli. Ora susune bingung kata. Jadi hukum iku gampang diputusno iku nak ana tepakane. Misale ora tepak ya bingung tenan. Untung wedhuse napa? Jadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulet. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasile. Katanya dihitung ono servis untuk nopo susu. Kok ora diarani riba, balik mana kok ora diarani nopo riba. Mulane hati-hati, kowe aja khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mulane urip kudu kromo adinu aklun waladina liman la akla. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu nggak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Nah, tapi saya ini masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkarane wis jelas paham ya. Wis napa? Jelas, misalnya orang tertentu terkenal nutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi wis masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf, sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnisnya. Mulane ya angel zaman sing aran Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkara ini riba iku kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapati oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede wis ra. Jadi paham ya, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak ra usah nyontokno contohnya ngene, kadang contohmu gak pas. Ya contohmu kadang mboten apa? Pas piye Nabi nate utang pedet disaur sapi. Ya, tapi kabeh ulama darani ngene iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakadkan. Saya ulang lagi, nggak boleh terjadi ketika diakadkan. Paham ya? Kemudian iki bahas Quran ini ku apa? Jadi ciri khas Nabi Syuaib niku bahas wong ora oleh ngurangi napa timbangan. Tengene umat Nabi gini wau istilahnya wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsir. Saniki bahas Quran wa ini iki mun terakhir surat Syu'ara. Quran niku wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula sing penting kula terangno niki. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Jadi tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Kados kula ngaji sore wau nggih, mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno ibarat saya dan para nabi ini rungono ini teks asli hadis sahih. Masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa'akmalaha. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa maudi ala binah masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat, rumah ini akan sempurna andekan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labinah, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo Nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang Nabi sebelumnya ditopang Nabi sebelumnya sampai Nabi nopo ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa nggak akan ada Nabi setelah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting kalau aturaken. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwalik. Jadi ngeten nggih, sampeyan tak warai ilmu toreko. Ya niki kula nate nerangno teng kajian teng pundi-pundi kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ono aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir aneh. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahid. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" "Ampun Gusti, saksi sapa?" Muhammad. Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe nglakoni dadi nabi enggak?" "Saksi sapa?" Muhammad. Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian, yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Rungokne, logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu butiran apa jenenge? Kuntean gitu apa? Bolongan dulu apa? Gelangnya cincin ya, cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah, jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok nggak rontok? Nggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, nggak bocor, nggak gereng, kok protol, berarti sing salah rantai dhuwure. Paham ta maksudnya? Saiki ana rantai protol, iku sing salah dhuwure tadi sore. Dhuwure. Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok, berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetep teker, rokin darat caplok. Nah, itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono, mergo Imam Haramain ku alim. Imam Haramain nganti alim ngono, Imam Qafal ku alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alim ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik di guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora alim Imam Zuhri? Wah, alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi', wah alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarwan di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Ya mergo gurune salah. Bukan anut gurune, dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya angger ilmu iki teter kabeh. Mulane misalnya sakniki kula kok gak ngalim, misalnya kula ora ngalim terus keliru. Kula teter. Sok ben gurune luwih teter. Mergo dicathoki ra kenek coplok. Lah mulane angger wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya sakniki ngeten. Nyuwun sewu, misalnya saat ini ngeten, sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wes madhep kok kono ae nggih, ora usah ono terusane, paham nggih. Kudu mandek aja kok wong Jombang, wis kok kono tok terus mandek wis. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kowe balen gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angger ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustafa takoki, "Mus, kowe maca syahadat." Bener berarti gurumu bener nganti tok Kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustafa kok maca syahadat wa anna jari habibullah misalnya, atau sapa ora misalnya. Lah engko guri-gurine syahadate telu. Engko berarti protole mulai iki. Lah engko ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marai napa? Mari napa ora bener protol iki. Nah, mulane sekarang saya sama tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi seksi benere nabi ku nabi sing paling terakhir. Paham kira maksud. Mergo rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nek nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol, kan raja jaminan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini bener, berarti dhuwure bener. Mulane saksine iku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu disebut silsilah, disebut apa? Silsilah. Nah, ini cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepotan silsilah. Kula nuriyen dereng ngapal Al-Qur'an dawuh bapak mboten, hak buyut-buyute ngapal Qur'an. Sekali kira hafal kepaten obor. Itu pasti. Misalnya bapak kula hafal Qur'an. Akhirnya anaknya mesti ono sing isin rapal, meskipun satu keluarga itu meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal. Bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serapal rapo opong bapak ya rapal. Engko putu kula luwih gampang. Bapak bebah ya ora apal. Lan kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang ae kan. Artinya kan memang enggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku wis goblok malah kadang jo beli ngono. Santri tak kon ngapal lorong juz jare wis luwih pinter. Bapakku malah iso maca Quran wis wah ya repot. Jadi wis bener, ya paham ya. Sekarang kita ngadepi goblok wis bener, mergo bapake goblok. Dan ndak aneh mergo bae wis goblok, buyute goblok. Iku tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan dong? Sangat-sangat beralasan. Tidak ada masalah, macam wis. Wis lumayan. Wis, jadi keadaan sekarang wis lumayan jadi Mustafa wis bagus. Sudah membaik. Tapi nah ditarik tetap protol, wong dhuwure protol masalahnya. Mulane kira oleh nyatok ning keluarga sing goblok, nyatok mbek gurune perkarane golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cacoki misalnya. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah ku sing ngisor. Mulane bukti nak kiai Indonesia ku alim-alim nganti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Nggih, wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori, alim-alim tenan. Nganti sakniki cak nom-nom nggih wali. Lah sampean sing the best teng Mesir rata-rata nggih cah Indonesia. Mergo mbah-mbah ya alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh, kono sing mulai bodho. Lah nek sampean bodho tenang, wis ana sing ngawiti ngono wis ya wis bener maksudnya wis. Dia jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulane kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya. Nah, mulane cara Jawa aja kepaten obor-obor sekali mati silsilahnya nanti napa panjang. Nah, saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Ya mau ana boto kok iso nempel kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nempel kuat berarti kuat. Nah ngisore ra kuat mbok boto iki kuat kan tetep pasrah. Wong tempelane mboten napa? Mboten kuat. Mulane ki sok ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben cek kuat gak dadi boto bar kula mati misale ngono tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai kok kowe ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma aku sebenarnya aslek langsung leren ae aja gawe mata rantai. Engko gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener, ngisore bener, ditarik ngisor. Lah piye kok angger protol sing protol iku dimulai salah. Dianggap hilang. Iku sirine kena apa sing dadi saksi para nabi kok Nabi Muhammad. Jadi cara rantai kok jumlahe 20 ta 100. Tuwarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat. Jadi ora usah dicek satu-satu, tuwarik kuat dengan ukuran berapa kok. Wah berarti kuat semua. Kok gak mungkin nek salah satu kropos gak protol mesti ana sing protol. Iku mulane saksi ku sing wong guri. Mane wajib nabika ala haula'i napa syahidati fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika ala haula'i syahid. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi wong ra menayi kok dadi saksi yo gampang nganggo diobah-obahno kok cek ra protol kabeh berarti dhuwur-dhuwure yo bener. Lan kados kula misalnya maca Jalalain ya bener. Guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat, mazhab tertentu yang sesat, ya salah terus salah terus salah, ya terus salah terus. Wong pancen guru-gurunya dulu mbah-mbahnya napa? Mbah-mbahnya salah. Kowe ku angel Kang dandanane kok aliran sesat ku angel. Wong sesat iki di kitab panduan dhewe. Wis kadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang napa aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitabe benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu. Kan sudah ruwet. Dia sudah napa? Sudah napa? Sudah ruwet. Nah, kita ini bejo mlane ngendikane Kanjeng Nabi, agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kamu itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu napa? Setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh Kang, ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cah cilik, saya ngomong begini. Cung sing penting ku mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing umangan. Terus cah cilik umangan terus gak tau ngombe kan dia mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing umangan cung semangan, ternyata ya diombeni, bar mangan didusi, wayang nguyuh ya dicawii. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ya teks berat. Makanya misalnya ada ayat faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum, ketemu musyrik diwe pateni. Terus kamu ndak usah guru, ketemu musyrik itu pateni. Padahal kita menangi Rasulullah ndak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat ndak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulakan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Kok ora men dipateni? Terus saya kan mikir, yo ono konteks pateni, yo ono konteks berdamai. Mergo nganggo guru, nek nganggo nganggo TikTok, ya faqtulul musyrikina, wajadtumuhum mesti dia ketemu. Nah itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master. Bukan teks, tapi perilaku masyayikh. Karena kalau teks itu punya masalah seperti ini tadi. Paham ya? Mulane ngaji mbek guru sampai menguasai ahwal, ahwalul masyayikh. Ini apa ahwalul masyayikh? Ahwal itu satu perilaku. Jadi itu penting kalau atur. Saiki wong karepe wes tak sinau teks dianalisis. Menganalisis itu nak ora nganggo guru malah melengkar. Kita contohnya ngeten nggih, misalnya sampean nono nasi, ada nasi terus sampean mau makan. Kepengen mangan sate, ono nasi terus mbok pangan. Kamu ya sudah mangan, wah enak mangan sego mbek sate. Tapi jari dokter, wah itu bahaya, ngandung kolesterol, mari darah tinggi. Terus nak jari sing wong fikih halal haram, wah sapa ujug mbok pangan halal tak haram.